Wonten ngarsani pun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh. Monggo sami midhangetaken pengaosan online ngangsu kawruh. Engkang pono ing pamawas liwah lebet ing ditutur. Kaaturaken dening Ustaz Abdul Aswad Al-Bayati hafizahullahu taala. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kanti ira-irahan setan ora doyan lewat kuburan perindang-perinding demit orang tulit lewat tengah alas yang gawat kepati-pati wedi kula nyuwun pangayoman dumateng Allah subhanahu wa ta'ala saking gangguanipun makhluk ingkang sampun dipun cipta.